Iya. Kok atasi? Atasane dhewe. Sing bawahi sapa, Mas? Sapa iki sing bawahi? Jaremu ngatasi. Sing bawahi tak anu mangun wae. Niki gingaturaken uluk salam rumiyin Mbak Suci. Amargi menika wong mertamu kuwi sing utama ya siji ngaturke salam rumiyin monggo. Saderepun dalem ngaturaken sugeng enjing dongkap siang Bapak Ibu sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Jan. Pripun Mbah Mun semangat tenan. Orang ngono ora ngira ya Mas. Ning ngarep ngadeg terus ora lungguh-lungguh maksane. Wayah salam ya banter dhewe. Ya menika Kang Aguan Dalem, Bapak Saimun, Ibu Lasiem. Lah niki ugi ngaturaken gugi panuwun sampun nimbali kanca-kanca Cemar Nadya ngoten. Iki lho Nduk ngantene Nduk. Mas Edi Prabowo. Iki bosmu kae Mas. Endi to Nduk? Uduh. Aku dipecat to Mas. Ya nggih. Iki antuk Mbak Windy Arlia Anggraini. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Cepat mendapatkan momongan ya Mas. Amin ya robbal alamin. Ya. Tepuk sakinahe kowe Mas. Tambah nek anu Mbah Mun. Lah nggih kersane entuk tambah melih ngoten lho. Nah, tambah putune lho, Nduk. Lah iya Mas. Dandakne putu. Lho. Lho piye to Mas? Oh ya mantu kuwi dandakne putu. Dandakne putu. Ya iya Nduk wis aku wis manut bae. Niki nggih tasih wonten wekdal mangke saderengipun manjinipun komandangan dhuwur dan iki mangke diaturke setunggal tembangan monggo jumbo kalian swasana kagem para pini sepuh ngoten. Nggih, sinambi hang rantu mangke pamunten agun apa pilih sampun wonten mangke insyaallah saged diaturke lumantar para kanca Cemaranada lan ugi Cahaya Audio Parno Prasvi Desoting. Terima kasih matur nuwun semoga kapiyarsa.
menapa niku mau